Aduh rek, kehidupan wong ngene tok. Dol kali gak melok duwe. Dol sawah barang gak melok duwe. Piye carane iki aku harus sugih iki. Piye yo? Piye iki? Cita-citaku di Crazy Rich, kok malah saiki ono Crazy Netok. Rite ilang. Piye carane iki aku harus sugih iki. Aduh, langsung sumpek aku kene iki. Jadi begal, udah sana cegat, gak mandek, malah kena tabrak aku. Jadi maling, gak ada nyali aku. Nasib. Enggak ya awak iki yo. Kok bayi procot sampai saiki, ora gak suwe-suge. Tetep ae, tetep melarat. Kenapa, Cak? Cek meratapi nasib iki. Meratapi nasib apa? Wong awak kecil sampai saiki gak suge-suge, sik tetep ae nasibe. Cuman pingin soki ya? Iya, Ambil aku. endi? Cara ambil aku. Nendi? Ayo melok, Terjamin sugih apa ora iki? jamin. Tenan, Sumpah, ayo. no bohong-bohong. Enggak. Nendi sik? Bisa lah, ayo melok aku. Bisa jamin soki, ayo. Tenan. Tenan ah. Iya, ayo. Ateng di sik. Bisa lah, ayo. Ayo. Aduh. Nendi sik? Ayo. Ngina nendi? Ayo. Nendi? Nendi sik? Bener. Ngina nendi? Ayo melok. Nendi? Salah. Pun soki pora. Iya. Makan ayo melok. Nendi sik ngina sik nendi? Ya, gue saya kapin soki. Ayo, lek pengen soki. Ya wes ayo, nang cepet. Ayo, GC. GC. Nah. Ayo cepet nendi? Ya, salah meneng. Yang nendi sik? Mambu ono tamu iki rek. Salah, ayo melok. Nendi. Tapi kok gak teko iki. Apa cedek ambune? Salah, ayo melok. Tambah cedek. Kira ngene. Nendi. Bur foto ping. Masuk. Nendi sik dan. Belum boleh. Kok lek ngomong sekena yo. Wong gendeng. Aku kene ngene dukun. Opo sih? Kok pegel awakmu? Kancamu iki sapa? Kancamu iki sapa? Wah, lucu. Kok niku sing genah sing aturan lho yo. Napa? Aku ning sebagai dukun lho yo. dukun opo? Ampun, Mbah. Napa? Kon kok rene? Koncoku pengen soki, Mah. Kerjaanmu apa? Kerja, Mbak. Omamu nendi? Nek bumi, Mbak. Pengen naik cong yo wong ngocak cong yo. Oke, Bang. Kuwi tas dasmu yo bedas iki. Nggo pesangon piro nih nam? Gak tau apa, Mbak. Boleh? Enggak, wis rene ado mah kok kon balik. Boleh. Enggak. Rene iki kudu ono syarat-syarate. Apa syarat? Kudu ono pesangone. Apa sangone? Ping sugih tenan kon. Nggih. Tenan pingin sugih iki. Nggih. Kuat kon kira-kira. Kuat. Coba tatang-tatang gayamu tak pites ndasmu ngene kok yo. Napa emang iki? Napa aku ngatur kon? Kon tae wis keprok ya. Tae kon yo, hati kon yo. Hati kon le. Opo kon le? Hah? Pengen contoh ayo grotnya ayo. Ayo. Alah, opo sih? Ayo, Hati kon yo. apa boleh? Loh, Gak kena. Ayo kon. Gak kena, lek. Mandarin ini kon yo.
Oh, kewan aja nih kon bajingan nih. Hati kon, Bang, boleh bang. hati kon, hati kon le. Awas ini kon yo tak pites dasmu iku. Dung ditelek rek rek. Panas rek. Hawane iki kadung udan-udan tok, kadung panas-panas tok. Yo apa Pak RT iku? Jarine kade ono hataman nang Langgaretan. Tapi ndi kok kandang dimulai. Iki wis mari beduk lho jan iki. Tapi kandang dimulai. Kok hataman kapan? Ya apa hatamane iku? Wis undang-undang, wis masak barang tapi kandang dimulai. Sakjane hataman ket mangisuk. Iki enggak hataman ngenteni sore. Aduh. Piye iki rek? Segala cara wis tak lakukno. Wis nang dukun gak mempan. Wis nang itu gak mempan. Nang ini gak mempan. Terus napa maneh aku iki? Oh iya. Lek utangan ae nang wong-wong iki. Golek aku. Mei iki koyoke akeh tanggal abang ya rek yo. Dino iki tanggal abang, dino iku tanggal abang. Enak lek ngono, praito. Halo bro. Yo opo niku blereng ae. Oh awakmu iki adae kembang isone mbok longgoi. Yo awakmu Lho kene, lho kene. Oke deh. Yo cok aku mau basa-basi. Iki kena ikon gak usah kon. Oh napa kene kon? Anu bro. Kamu lak ganteng sih. Rek ri goblok rek. Malah ganteng sih. Kepiyen ganteng. Wah, baik hati yo. Anak emakku ndi gak cuman ganteng. Baik hati yo. Iya, napa? Wah, gantengnya mau kayak kambing kuning ini kayak cerah kah? Mana kebalik ini yo. Duh, biasanya ini kita oleh Ya rezeki. rezeki yo. Oleh rezeki ini iki. Ini aku kah? Rezeki ini tuh kawan. Heeh. Apa? Aku nyari duit kah? Ah, tunjuk rezeki apa sih? Rezeki yo. Ini. Aku nyari duit nang kon 1 juta. Tetap balik no 10 kali lipat. Dalam waktu Berarti 10 juta. Dalam waktu apa nih? waktu 1 minggu. Tergiur pernah? 1 juta. Mau balik no 10 juta. Yo. Dalam waktu seminggu. Yo. Gak percaya aku. Gak percaya. Percaya napa? Kono lho gak kerja, bendinane lontang lantung nang ngidul ngalor. Masih wak kerja kene iki. Diakku mengalir terus, Bos. Mengalir terus. Iya. Terus aja dhewe mengalir terus napa awakmu kok njuk utang nang aku? Lah, pasti iki anu, orang mengalir. Bumpet anune selurane. Lah, emang kon oleh duit kok ndi? Aku ya teko wong-wong entuk, Bos. Kok ngomong sapa? Kon dulur gak duwe. Iku gak duwe. Ngece. Telurku lho di Jerman kabeh. Jerman di. Dijar kauman. Oh, pajajar kauman. Lah tak kira Jerman tapi anu ono. Tenanan. Ono. Mino jenis apa? Sapa? Jorgi. Jorgi. Aduh astagfirullahaladzim. Itu Jorgi sing iku, sing Endi? ono. Oh, situ ene. Ono. Oh, tak kira sing iko. Tenanan perawan iki. Tenanan. No tipu-tipu no bohong-bohong. Wedi zong aku jika dibalekno. Ora zong. Wedi kan dibalekno lho. Ora. Ya bos ya, kamu lah ganteng sih bos. Ganteng ya. Sik, tapi gak duwe aku saiki. Duwe apa bos? Kan gak duwe sakno aku saiki. Ndang apa bos? Duwe pasti nih yang ngapusi. Engko ajaan kowe koyo ngene. Ya wong ngene piye? Dona, Ron, kamu ono loro. Masa ada duwe kon. kowe jalur kudu aku. Bae kamu gak tahu wis. Tepak likku iku. Katene kamu. Gadekno. Ya wis tak gajono awakmu wis ya apa? Piro? Hah? Piro? 1 juta. Tangan yo. Yo. Oke. Anak Sik ta lah, jarine awakmu gak duwe. Ayo. Ngene iki lho sing gak kecabrus ini iki mestine. yang kau nak ano mana lagi? Mana nak mengalir nomor? Maksudnya yang bumpet kan? Wis ngenteni meneh ah, lek meneh mengalir. Kebetulan saya kau bos dan bos. Gak iso gak duwe aku. Kuat banget butuh wes. Gak duwe. Anu butuh banget lagi bos. Kudu masalah ngono ne. Jenenge duwe iki landep. Landepan mbek lading. Aja pun sak koncoan. Sak duluran barang iku iso petol gara-gara duwe. Lah, awake kan kudu koncoan, pati iso. Aku anggap apa tuh konco? Anggap embo. Wah, ngene iki lho. Ya weh, kamu anggap anu apa ya? Anggap adikku.
Ada kan kudu dulur. mau de masuk kon. Napa juga gelem Mo. ganteng ngene iki. Oh, ndi ganteng. Eh. Raimu koyo gedang bosok ngono ganteng jare. Oh, raimu iku. Raimu ganteng. Iya, Hmm. koyo jongkok. Oh, ya jongkok ya. Iya, jongkok. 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 Jongkok barang kon iki. Persis kan. Persis. Ya ngomong lah ganteng sih. Terus koyo Taimin iku nang. Taimin. Heeh. Temin. Taimin. Temen lah bapak Kak duwe tenan, kak duwe aku. Nah, udah nggak bosong lah pasti bos. Kak duwe. Kak duwe. Kak duwe. Lu. Kak duwe. Kok pulang gara-gara kak duwe. Kak duwe. Kak duwe. Endang, Kak duwe. Kon mulya sik golek makmu kok. ngandi. Nah, boleh main baik sih bos. Kok mana kudu ngising, gak ngising sih aku yo. Apa sih? Kapo lah. Wis mulya. Tapi kayak dua yang lu. Kak duwe aku, kak duwe. Wes, 500. Hah? 500. Kak duwe. Wes, 200. Hah? 200. Aku ki lho saiki 10.000 lho kak duwe. Ya wes, 5.000. 10.000 kak duwe kate 5.000. Kak duwe. 1.000. Kak duwe aku lho. Emang kiri sama lu bos. Emang napo dek kene aku. Kak. Oh, aku sing salah. Mang aku di mulia-mulyakno, dipuji-puji. Tapi kan ora kan duwe disencarakno. Didedok. Kok ono wong koyo ngono kok urip. Tak persiapan sik kah kejahataman. Awas mandar ini kon yo. Megelno arek ngono. Pancing kok murah-murah ya? Ono sing harga 1 juta, ono sing 2 juta. Duh, napa rene arek iki? Napa mrene? Aku butuh duit, Cak. Duit ta ya? Makon kira ngising duit ngono ah. Cak, aku butuh duit, Cak. Oh iya kan ana ada duit kok. Oh pisan kas kono tak tenggel ya aku.